Tembangipun dutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados. Kedanan digarap nganggo tulung agungan. Kacu kuning dadi pepeling nalika pingin kowe isih nyandi rene isih tak gawa ra bisa nadyan mung sedelo wis kangen ketemu sliramu kacuku ning ajanku bali wong bagus kumpul karo kacu kuning dadi pepeling kacu kuning dadi pepeling nalika
Yo neng kedanan Mbak Sulis Eva karo Mbak Hani Kusuma Beksan karo Mas Bujo berpasangan. Katur Mas Sutikno Mbacem Ponggok Kabupaten Blitar. Niki Mas, awake dhewe nuruti penggemar tambal ban papat ngadeg yo dados. Iki lho bocah. Ya. Ayo dak, kene dak, coba. Sugeng midhangaken para tamu undangan. Anglaras campur sari sekar kado. Cok-cok. Iki tukang tambal ban rezekine saparan-paran golek duit sialan. Katur Mas Agus Sragen ingkang monitor saking dalam Sragen. Bapak Samdi Bakule Wedhus Kawedusan Ploso Klaten. Mas Juwadi Timbul saking Rembang Wilujeng Dalu. Piye, Dak? Bapak Sumeh Ngepoh Tanggung Gunung mboten keri. Ayo. Mas Darsono Lampung Wilujeng Nyimak saking dalem Lampung. Mbak Didi Kirnoto Wilujeng Dalu Mbak. Oh. Kagem kanca-kanca pemuda Bapak-bapak Limas spesial tambelan. Mas Adi Melur Sempu nyimak saking dalem Mbah Minto. Ugi Mbah Juni, Mbah Bukur, Wilujeng Dalu Mbah. Mas ya kalian Kidul.
rezekine tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh Ayo dok. Sol musik Manado. Oh. Sol. Apa? Karo munyer dok. Sel. Ayo dok, munyer dok. Wah. Oh. Kanggo sandang lan pangan aku iki untung-untungan gue kantongan sing cukup kanggo sandang lan pangan Ayo, tangan di atas dok. Oke. Asik. Putar kembali lagi. Rodo seser. Solmu rodo seser. Macet. ono ben pecah wah iki mesti rezeki teko dan pecah maneh isi esok rezekine tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh Katur Tato Bakul ayam goreng Kandi ler Stadion Blitar Wilujeng Dalu rawuh wonten lokasi Pak Tato Pak Diren iya Terima kasih. sembah nuwun matur nuwun Jan. sanget menika sampun katur wonten pundutan kula wacane riyin Monggo, Mas derek. Widik nggih saking Pak Giono request Kliji Ucul monggo wau sampun dipun aturaken selamat kagem Pak Lurah sekeluarga dan pengantin berdua inggo diganteni tembang uga ana sangka panjenenganipun bakule sate gaya baru. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kula Makyem bakul sate gaya baru Kromasan. Nyuwun lagu Slendang Sutra Kuning matur sembah nuwun. Diaturke sisan ya Mas. Derek panjenengan larasipun tetep wonten Slendro. Ya, heeh. Yo Slendang Sutra Kuning sing jumeneng piantun 3. Kaya apa? Yuk ngadeg wong ayu dados yo. Ayo no. Iya. Hey, Dek Punjo. Luki. Nih Dopin. Satu tembang Slendang Sutra Kuning. Piye kabehane aku
Ugi katur Bapak Kades Jati Mulya Mbah Sugiono wilujeng dalu nyimak saking dalem Jati Mulya Jati Mulya Bapak Sugiono Mbah Lurah ing Kecamatan Wiri Boten kesupen katur dumateng penalipun Bapak Kades Mulu Gledek Bindo Magetan Jawa Timur wilujeng dalu Mbah Lurah menika Slendang Sutra Kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten. Nadit ngadeg kene. Banyo
wicara aja ditinggal kapribaden ketimuran yo sing eling iku budaya pancene bener karyamu tembang-tembang terbaru Nggondeli Tresno. Ya. Tapi Nggondeli Tresno. Siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe kos anu ya Mas. Ya. Teglak tuk ya. Bes. 6. Bukane saking kendang coba. Oh, saking ketipu. Iki nggih anu, kula ndamel lagu kali Mas Oh, itu. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba dicakke Mas Putut. Sarambahan. Saramban terus mengki lagi ngene. Ya. Coba tublak tuk tak ya. 6 sembarang. Neno susah iling yen pas bunga aja gampang mesuju kudu mesem guyang-guyu kabeh perkara ana solusine aja digedhekne emosine sama catahe manungsa wis diatur sing kuwasa aja ngekeki mangsa sing penting budidaya ngarep tetunggo dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulno jarene Panjawa alon-alon lakon gremat-gremat watale slamet sing becik titik sing ala ketara mula aja padha tumindak culika
Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Penjenengan, Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di Ah. ITS ini kita garap. Ya. Gendingi Ah. teng larasipun pelok 6. Ya. Judulnya Sakmadya. Tanggal 17 Nggih. Balai Kota Batu. Nggih. Lajeng. Ngeten to, kalian jenengan to niku. Ya. Wah, aku ra petung karo awakmu aku. Aku karo petung karo panitia ben untuk gede yo. Heeh. Pelambemu. Oh Mas Minto yo gedhi. Lah Pak Minto kan ngendikan ora petung karo aku, pancen aku petung karo panitia kono. Ayo tak kon petung dhewe, mau aku darani kumbati. Padahal yo sithik. Ah, iya. Njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. Selawe. Tanggal selawe. Lah iya tanggal selawe. Ah. Aku muni tanggal piro? 15 dina. Awakmu sing muni. Jenengan lho. Tanggal piro? 15. Lah iya awakmu sing muni. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Ah, ya, Japi, yang apa? Japi nggih. Iya, ya. Aku wise seneng ngancani kowe. Aku wise setya tresnani kowe. Aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Sekedar woro-woro Mas Ya, nggih. nggih. Kagem warga masyarakat Tulungagung dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung. Iya, iya, iya. Niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kalian Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari Jadi Tulungagung. Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompok biaraken, mergo dikelompokne klek sekelompok dibong. maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati, Bapak Ya. Haji Gatot Sunu, kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal Betul. untuk memprioritaskan mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati Oke. yang peduli dengan seniman Oke, lokal alhamdulillah. tanggal 20 November 1 clear 3 dalang. Nah. 3 dalang pelawake 2 grup, Duojo sama Gembos. Gembos Amelo. Duojo sama Percil CL. Iya. Nah, ngoten. Ya Mas, kanca-kanca yo Cobi. Kuwi tenan apa ora? Nek dalange yo. Nek Percil boleh. Spesial kagem manten lanang karo manten wedok. Ayo. Mas Asmi, Mbak Iki, lagu iki kena kanggo cekelan. Siap. Tresnanono aku sing kaya awakmu sing bisa tresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati sing ana saiki tetep tak gondeli tresnaku sing gedhe tresnaku sing suci nanging tetep ana ati nganti besok kowe ngajani ngancani kowe
tinggalane aku nang kene urip dhewe. Ayo maca. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap pilihku, ku selalu setia untuk menemanimu. Sekar gadis, spesial kaki kocok-kocok komunitas bojo ini akan jadi Kalimantan Timur. Norwegia. Bojoku siap. Oleh kok. Tresnanono aku sing kaya awakmu sing bisa gedene tresnaku najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jroning ati. Sing ana saiki tetep tak kondhani aku sing suci tresnaku sing suci nanging tetep ning ati nganti besok kowe ngancani. Ayo maca. Aku wis tresno ngancani kowe, aku wis tresno Tresnani kowe aja mbok ingkari aku nang kene urip dhewe. Ayo sampe bojo. padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, Ku selalu setia untuk menemanimu. Kau tetap milikku, Ku selalu setia untuk menemanimu. Matur sembah Nggih, nuwun. Mas Klidik, Mas Siap, Bu. Duduk Siap, Bu. ngemuti menika pundhutanipun lampan purba Nggih, kayun nggih. menika Ngoten. dawa sanget. Saestu, Pak. Panjenengan saged lumengser Nggih. lajeng matur dhateng Kang Mengku Gati. Nggih. Bibaripun panjenengan mandhap satu tembang sinden sanga ngadeg kabeh metle wit praolayar nganti gambang suling. Siap. Nah. Ing baku dalu menika mboten kok beliau nyambah lurah pamer mboten, sombong nggih mboten, nanging prinsipipun beliau berbagi kebahagiaan, Betul. bersedekah sesama umat. Dawuh Insyaallah leres. sedekahipun beliau ngentekke ragat golek nikmat, insyaallah selamat donya akhirat, sedaya keluarga pinanggih manfaat. Ing dalu menika kula lan panjenengan karomah hidayahipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sembah nuwun nggih Mas. Siap, Nggih. Mbok bilih wonten Mboten- kabeh ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Kula kalian Mas insyaallah derek nempil kamardikan wonten ing pakliran panjenengan. Nggih. Mboten ndadosaken kuciwaning penggalih, Nggih. kepara ndadosaken renaning penggalih. Lanjut. Mila tembunge sega kupat sega liwet Betul, ora liwat liwat andum. andum. Amin, Slamet. amin, amin, Nah, amin. yo kaya ngapa? Wit saka praon dados yo ngadeg kabeh nduk.